seger bagaikan ora wong cantike kaya ngene seger du. Niki kan cantik nggih Bu nggih. Oh cantik. Lho, niki kan nek cantik nggih Bu nggih. Oh cantik niki kan. Iku lho itu lho ibunya itu lho, niki kan cantik tak takoki. Mas Bambang ganteng nggih Bu nggih. Kok iso telek piye to, Pak? Nyuwun sewu, kula kali niki kan cocok buat Bu. Betul. Ya kula cocok kula. Iya, seharusnya kita itu cocok. Cocok di mana ada dua di dunia ini. Iya. Ada siang, ada malam, ada cantik dan si buruk rupa. Iya. Iya, makanya kita tuh saling melengkapi ya. Ada hawa dan juga nafsu. ngapunten nggih Bapak nggih, injih kopine dereng Pak. Gak boleh gitu, no. Kok nyuwun kopi barang gak boleh. Kopi, es, teh, es pokoknya sing es Pak. Enggak Bu. Iya, iki dudu warung. Iki wong duwe gawe kok njaluk kopi es teh saru. Segone Pak aja lali. Suarane sapa ya? Niken Salindri, Nduk. Ngono. Jan apik ya nok. Kuwi togok arep belung to, Mas? Limbuk cangik, iso togok belung. Ora tau ndelok wayang. Wong wis jeneng Nduk iso togok belung. Lah lambene togok lek nyuruh ngono iku lha iki baru togok. Ono. Oh iya. Piye suarane togoke piye? Lah lek ngono swara ki mbok sing ngatur ngono. Lah iki togok ngono iki. Togok njajal muni bawa ngono piye? Wis iso bawa. Kaya brutu pitik. Menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri.
Sing kene menangi kewareken kowe iki. Coba saya tes dulu. Kita panggilkan siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan Niken Salidri.
bedah-bedahnya bumi langit. Jam luar biasa, boleh minta tepuk tangan buat Niken. Mila, sampean nyanyi jeruke metu semongkone metu. Enggak, ya toh? Ya, kan aku seger, Mas. Seger bagaikan ora wong cantike kaya ngene seger du. Niken cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik. Lho, niken nek cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik niken. Iku lho itu lho ibunya itu lho, niken cantik tak takoki. Mas Bambang ganteng nggih Bu nggih. Kok iso telek piye to, Pak? Nyuwun sewu, kula kali niken cocok mboten, Bu? Mboten. Ya kula cocok kula. Iya, seharusnya kita itu cocok. Cocok di mana ada dua di dunia ini. Iya. Ada siang, ada malam, ada cantik dan si buruk rupa. Iya. Iya, makanya kita tuh saling melengkapi ya. Ada hawa dan juga nafsu. Kok yo ramen sugeng siang cahaya. sugeng siang Kang Mas. Yo cantike kok ngeten nggih. Mau enek sing ngelem wae tibake lek nikan nek ketemu langsung awake kuru. Ngono ndek TV yo gedhi yo tak seneni. Niku sing salah tipine. Oh iya, TV-ne TV-nya terlalu kelebar. Terlalu lebar malah anu. Iya, kan aslinya kan itu kurus sekali ya. Heeh. Kurus Iya. sekali. Habis ini apa lagi itu? Rawannya datang enggak? Ora maksudnya iki lho nyugone. Oh iya. Dados panjenenganipun Bapak Rukimen iki suguh gupuh lungguh aruwe ora nguji wani. Nggih Kang Mas. Nggih ngaturaken sugeng siang sedayanipun. Nggih. Kagem para tamu undangan ingkang sampun diundang maupun boten diundang. Kok iso ora diundang piye? Ngene iki ya enek sing gak diundang barang teko lho pengen delok aku. Oh iya. Dan juga pengen silaturahmi karo delok niken Salindri. Ya ora apa-apa, sing gak diundang kan contohnya kayak live streaming kan ya padha Ya ora mirsani. diundang, ora diundang. Nggih, Fotografer barang kuwi ora alhamdulillah. diundang. Ya diundang wong kuwi ditanggap kok. Iya, Tapi gak becek. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem Bapak. Bapak Rukimen. Bapak Rukimen kalian Ibu Sulastri. Juragan kayu. Juragan kayu inggih mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun Amin. lan ugi kagem kedua temanten Mbak Devita kalian Mas Joko Jaka Mutolib. Mutota Mutolib. Mutolib. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, Semoga langgeng sampai akhir hayat hemot yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Dan semoga adanya dengan keluarga yang baru menjadikan suasana bahagia selalu. Amin. Amin. Bocah lek demes gitu nggih. Inggih. Bocah cantik, saya suwe saya cantik. Terima kasih, Saya Mas. suwe saya sopan. Iya, terima kasih. Suarane saya suwe saya apik. Iya, Nah, terima kasih. iya, Kita sama-sama. nyanyi lagi ya Mas. Iya. Ini cuacanya sangat panas sekali. Sekali jangan sampai kamu yang panas nanti saya yang susah. Tidak, aku tuh kalau panas-panas gini tuh sebenarnya tuh kayak ya kayak Apa? kayak agak bad mood gitu tapi iya. aku tuh berusaha untuk profesional Iya, gitu. gitu. Iya, aku tuh kalau deket sama Mas Bambang itu kalau suasananya panas itu jadi dingin Iya, gitu. makanya. Iya, jadi kalau apa itu Kalau itu kan. iya kita bawa dulu ya. Bawa ya apa toh? Bawa. Bawa toh? Iya. Bawa. Mbok wis to, Pak. Sabar. Jangan mau ngiri. Bar kalem kok lupa ya. Iya lupa. Maaf Nggih. nggih, ngapunten. Ngapunten nggih Bapak nggih. Injih, kopine dereng, Pak. Sah. Gak boleh gitu no, kok nyuwun kopi barang. Gak boleh. Kopi, es, teh, es pokoknya sing es, Pak. Gak boleh. Iya, bener. Iki dudu warung. Iki wong duwe gawe kok njaluk kopi es teh saru. Segone Pak aja lali. Pokoknya mau belum memang. Wis. Bawa apa pengen Kita bawa dulu. Bawa sih. Kita bawa dulu ting-tingannya, Mas. Pelok apa slendro? Pelok campur
selindro aja. Yo ora iso. Ora iso, ya. Pelok-pelok tok slendro. Ini adanya apa? Ini bawa kamu. Ini bawa pelok, pelok tok. Pelok. Pelok bawa Mas, bawa pelok ya apa ya? Nyidam sari ku ya pelok, yen ing tawang ku ya pelok. Yen ing tawang ku ya pelok. Lintah. Kok iso lintah kok? Lincak. Lintang. Heeh, Pangkorinoso wae Mas ya. Pangkorinoso. Iya. Iya. Luar biasa. Ini kita bernuansa Bawa itu kan apa karena ini acaranya kan itu apa? Itu tuh Bali, sesok ning Bali. Itu acaranya manten. Manten. Jadi kita membawakan suasananya yang halus-halus saja. Oke. Bocah kabeh diayahi. Tapi kan Rina. wis ngerti. Iya. Seneni nek. Rina saya rasa Suarane sapa ya? Niken Salindri, Nduk. Ngono. Jan apik ya no. kuwi toko arang belong to Mas. Limbuk cangik, iso togok belung. Ora tau delok wayang. Wong wis jeneng Nduk iso togok belung. Lah lambene togok lek nyuruh ngono iku lha iki baru togok. Ngono. Oh iya. Piye suarane tokoke piye? Lah lek ngono swara ki mbok sing ngatur ngono. Lah iki togok ngono iki. Tokok njajal muni bawa ngono piye? Wis iso bawa. Kaya brutu pitik. Ya. Iki wong sabar lho iki. Iki sabar. Tak aturin nduk ya, tak aturin tenang. Sampeyan jaga mood yang baik ya tak. Tak senenane. Kowe ngerti gapak ra ho. Iki jaga mute cah iki. Gendarmu gendar Nah, itu atom. baru pas Napa? ya. Nah, gendar atom iki mbok piye? Iki kok lawet bengok ter ya. Monggo sampun. Sampun Dorayu, sampun. Ojo jarak. Colopot, kowe lek jarak iki nesu pencor nang lambene. Sabar tak anu nek. Wis enggak usah wis. Nggih, mboten usah mawon pun to. Jenengan mendel mawon nggih. Tak omongane ya, tak nganu lek mulih tak kesek. Ampun, dulinan saran nggih Mas nggih. Nggih, tulung aja dolanan to Cak, tulung. Ya, nak pinter. Tak kekrek gulumu lek iki engko nesu. Sampun Dorayu monggo. Inji. Nduk ngesakne nek
sing ngrungokne suaramu sampai keturun ki lho, Nduk. Lho, Nduk. Tangi. Ngrungokne suarane anak yo turu, tangi. Sampai turu lho, Nduk. Sampai diglek-diglek. Malah saking penake suarane. Wit anu Mas tulung wis setap apa-apa digawe ning puskesmas kene, Bang. Tangi. Malah lah masa nikah nyanyi sisemu wis tak senani tak gugah pisan tak gugah wis pakmu tak gugah lho masa ngrungokne anak suarane turu jeglek-jeglek engko lek tiba jare nggone angker repot pakmu sampeyane jane masa tingen wis wis pun nggih tangi nggih raup sik ya mosok perjalanan Kediri mandeg rest area ora ijan bangeten oh alah wis nyanyi pun kula seneni Ndorayu pun tangi anake nyanyi turu tangi engko lek geblak jare nggone angker Tambah nggak? Dipun lajengaken malih Ndorayu. Nggih, Kang. Iji. Engkang Rama pun kula gugah. Wis. Api nggih lek turu nggih. Bayangne nek wonge geblan. Lah iya api to. Bar mek tolah. Aku kok yo lebah. Iya ora. Ora iya sayang. Ora usah nangis. Tengok kesetrum iki malah nangis pindho kene. Mundur. Hop, ya. Menghadap kamera. Pak Nyon Sewu jenengan ndo ngangop aneh. Ngece sampean. Iki tindan apik lho. Lah ngece. Tas nani nyandur ayo. Nek tilem teng griya mawon pamit nyambut gawe. Wis, Mas. Iya. Tak kon meneng. Lah aku meneng lho ya, delon lek guyu awas wae. Jangan. Ya ora. Tingon. Yen wis rina. Wis ngerti? Oke. Loh, nyapa aku ora lho ya. Ndang dinteni ya. Anu jenengan ngalih riyen mah, Mbak, gare gaku konsentrasi ya. Ngalih ya pinter kene. Kene. Gaku. Ngono lah. Deh, malah munggah. Sampeyan penonton ning isor ae ora usah munggah. Ngono lho, ngerti ra? Pembian kulino mlayu ning jero ndut. Sing jerone paling sak meter. Ayo. Meneng to, Mas? Aku wis meneng lha sampean guyu kok. Ya tak aku meneng. Yen Ya to, aku wis meneng kok. Rina hingga Nyapa? Sik, kowe nyanyi tak golek. Pakmu kok geger diresep ning ndi ngono. Kok ngerong. Samarku wonge turu ngerong. Mangan gedang. Ya, wis ndang. Kang katulu
Aja mbebayang nek wonge ning mburi dram karo nyekel HP ngono tok. Lah kok panggal liwat kene to, Lek mlayu. Aku gak tahu, aku tau ro ya lek mlayu ngene ning ndi. Wis tak senani kok wis. Jom. Lek mlayu. Oh lah, ger. Gusti nyon. Pak Soleh. aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadani maya Monggo senggak bareng. Takus halan seraku Keledang kae Sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri marasuwan wonten dalemipun Bapak Rukimen dalam Ibu Sulastri menika katur kagem pinanganten Salindri angenteni saking genduk Raden Ayu Niken Salindri sugeng midhangetaken sugeng mirsani Mayangkara. Sa
bocah kok apik suarane tinggi langgam yo apik, tinggi dangdut, tinggi ambiar yo apik. Waduh. Keringatmu jan weh. Minum. Kamu capek, minum apa? Minum air aqua. Air aqua. Nih, diombeni sik. Walah, ya. Itu kuning-kuning itu apa, Mas? Jangan itu air aki, Nak. Oh. jangan ya es itu. Iya. Kamu nggak boleh es dulu ya. Bismillah. Ya Allah, ada. Ya ngono, bocah pinter lek minum harus duduk ya ta. Yo saja yuk ngelak tenan. Yo ngadeg sudah. Iya, kene-kene. Kalau hewannya kayak gini tuh enaknya itu Apa? nyanyinya itu yang halus-halus gini. Iya, suasananya mendukung Iya, siang-siang. jadi kalau panas-panas nanti kalau nyanyi lagu yang gonjreng-gonjreng itu kayak semakin panas. Panas. Tapi kalau panas-panas nyanyi lagunya yang halus dinikmati. Enak. Nanti itu suasananya jadi sejuk, Sejuk, dingin. Di hati itu kayak kerasa Tentrem gitu. Apa meneh sing nyanyi Niken Salindri Iya. ya, bocah teh ayune kaya ngono. Mas Bambang, Iya, itu Nduk? Pak siapa namanya? Pak Rukimin. Sukanya langgam apa coba itu tanyain Oh gitu ya, Iya. apa disuruh naik di sini aja? Gimana? Kalau naik suruh bawa uang ya. Iya, aku tak omongane Iya, ya, Nduk iya, ya. Apa naik iki? Nyuwun sewu Pak Rukimin beserta Ibu Sulastri monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten pepanggon. Ibu Rukimin buruk. Kok iso buruk ya to? Ya kan Burukimin. Bumin. Karo Bu Sulastri. Busul. Mantennya sekalian. Iya. Nggih, monggo Mbak Manten, Mbak Devita kalian Mas Jaka Mutolib beserta Bapak Rukimin dan Ibu Sulastri kula aturi ninggal wonten pepanggihan. Baru buat Mbak Manten, Mas Manten. Iya, Mbak Mantennya seger. Mbak Mantene Seger. seger bunga melatinya. Iya. Dan juga Ora awake padha karo aku. ngono ta Nak? Masa ta Nak delok ta? Masa? Ya 11 12. Oh ya semok seksi dan mon. Bapak Ibu telah dipertemukan saudara kembarnya Niken, yaitu ada Mbak Devita yang lama sekali nggak berjumpa. Beliau berdua sudah bertemu. Ditekoni yuk malah. Iya, iya. Sudah lama tidak bertemu. Lah piye jare padha. Ya ora terus. Oke. Ya padha-padha lemune. Monggo Pak Rukimin. Pak Rukimin. Paruk napa, Pak? Kok iso Pak Ruk sing Pak Min. Ya Allah. Oh ya, min kan plus tadi ruk. Iya wis manut. Pripun Pak? Pripun? Manis Pak, manis Dik. Kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Hehehe mes. Mis. Mes. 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 Mis. Nah, kuwi lho bener.
Mbak En apa lagune? Ya Allah, Iya, ya. Masya Allah, jenengan. Iya, sindennya Mayangkara itu cilik-cilik. Iya, sing lemu mek aku tok. Heeh. Aku emang sengaja, Mbak. Aku golek sinden iki sing cilik-cilik. Heeh. Kok ben ketok nih kan endi to ngono. Iya, ben ana perbedaane, heeh. Ah, saya pengen daftar jadi Mayangkara toh. Ya gak apa-apa, ya gak apa-apa. Pacare. Ora apa-apa. Wah Mbak Yune tak kira pacare. Oke. Ya nggih. Mas nyuwun lagu napa? Anu taline mengke mawon Pak Dudari mengke. Nggih, sik ungkep jane ya. Apa? Mungkin request lagu apa? Request nanti joget bareng. Sumilir nangin apa Mbak? Bibit. Sumilir nangin nana wil apa wi? Nyawi. Oh nyawiji, masih njaluk sumilir. Nyawi iki lho. Ibu napa Bu? Buruk napa? Kok buruk ta? Lah buruk. Bu Sulastri. Nggih. Tambal ban. Nggih, lek jenengan apa, Mbak? Iya. Nggak maksudnya minta Request apa no? Enggak. Iya, wis. Mek nyanding tok seneng. Nyawiji, manis. Manis. Terus Tambal ban. Sampean apa, Mas? Demblem, oke. Nyuwun sewu Mas, niki campur sari sana sajian gorengan Manis ya. Manis Manis ya. Manis ya. Bapak nyuwun manis. Mandet det tok det. Ya ditakoki sik. Bapake nanggap Mayangkara iki piye perasaane ngono. Nggih, Pak. Sampun. Pak. Sabar. Kita aku sayang. Iya, sayang. Sabar. Enak ibuke ngomong. Wes iki urusan Sayang karo anake. anake. Ibuke tak atasane. Bapak. Apa? Pripun apa Mas? Apa? Perasaan Pada Perasaan, siang ya, hari ini Perasaan bahasa Jawane apa? penggalih. Penggali panjenengan. Kali remen Mbak Yu. Alhamdulillah. Terus sampun pas napa dereng Pak? Sampun. Oh nggih sampun Sampun puas. puas ya mulai. Mulai wis puas. Sindan tulung sindan mulai. Nendi? Mulai. Laru diparingi kok mulai. Apa arep kalungan umplung kowe? Apa iki mau urung lunas? Durung. Ya. Tak bayar. Ya kuwi lho, lek sampean mulih adewe mulih kalungan. Alhamdulillah. Dadalah. Piye? Ya adewe kan kene dulur. Ya, wes, to, nggih, Mas. dulur. Dulur ora usah dibayar ora Bayar. apa-apa. Bapak Ibu campur sari dilanjutkan lagi. Mboten sida bar. Ya. Manis ya Pak? Nggih, alhamdulillah. Ya. Yo. Manis. Joget bareng ya Mbak Devina. Niku Mbak napa, Pak? Devita bersama Mas Jaka. Manis. Jenengan apal apa mboten? Oh, mboten. Betul lirik nggih. Ya. Heeh, lirik. HP nih. Lirik. Mas, bapake anu lirike manis. Seragenan ya. Tudlak tudak dintang tak dintang. Niki YouTube, Pak. Nggih, ngapunten nggih Amit nggih. Lah niku bengkeng Pak niku nggih. Nah, niki kedap. Ayo Mas, karo diputer Mas. Ya, tublak. Ya. Asik. Ya. Anu paketane telas, Pak. Nggih, paketane telas bapake. Pak Manten, joget. Kalem.
Nggih, manis. Mau teke bae beda. Oh iya. Makane mau bingung. Oh iya, Nggih, enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa. Nggih, alhamdulillah. Iki Pak Rukimin matur nembah nuwun manise. Ya niki. Ya. Wes, alhamdulillah sampun, Pak. Oh, dereng kula napa malih. Oh, mengke. Oh, mengke malih. Oh, nggih. Saniki siap-siap riyen nggih. Siap-siap nyapa? Hah? Siap-siap nyapa? Ya nampa tamu. Oh. Nampa tamu. Oke. Nggih. Iki lagu Mbak Manten, Mbak Manten. lagune? Kita. nyawiji tadi. Ya nyawiji. Sumilir angin teko gawa kabar bahagia barang ilaku munada ning sandingku kaya apa bunga ati ranyongko bisa nyawiji matur sawang Gusti pemaringi trasa sing mati. Oh, namanya siapa? Temen-temennya Mbak Devita, bridesmaid-bridesmaidnya, bridesmaid-bridesmaidnya yang pakai baju pink-pink sama yang pakai baju hitam-hitam. Joget toto Cah, makasih Pak Manten. Nggih. Kita foto barengnya di sini Foto bareng aja. nggih, foto bareng di sini aja sih, ditoto. Untuk Mas tim Manten. foto ditoto dulu, Mas. Sampean kono lho, Mas. Sabar, sabar, ditoto dulu monggo. Ya. Sing warna hitam-hitam di bawah. Ya. Iki piye to jane sing mantene iki sapa to jane? Kok sampean nyesel-nyesel ning kene iki? Tolong HP-nya ditaruh dulu nggih, Mbak. Demi keamanan dan lancarnya ya. Oke. Kita foto resmi dulu. Nanti kita teriak bersama-sama Happy Wedding Devita dan Mas Joko gitu. Nanti sekarang resmi dulu. Oke. Foto resmi dulu. Semua menghadap ke depan. Sudah? Yuk semua teriak Happy Wedding Devita dan juga Joko. Oke ya? Oke. Oke, saya hitung ya, saya hitung ya. 1, 2, 3. Happy Wedding Devita dan juga Joko. Kameramennya keplese itu. Nyapa? Keplese apa no? Keplese kerikil. Iya. Oke. Terima kasih Terima Mas. kasih Nggih, semuanya. terima kasih semuanya. Monggo iya. Sudah. Sudah nggih. Ya. Ya. Nggih, Ya nggih, nak nggih. minangkani pamundutan ya ta. Sudah nggih. Dadala ya ta. Nggih sampun matur nembah nuwun. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Terima kasih teman-teman dari Mbak Devita dan juga Mas Joko sudah berkenan untuk memeriahkan dan hadir dan membantu berjalannya acara pada siang hari ini. Rezeki yang berkah dan barokah Allahumma amin. Amin. Mas Bowo, makasih Mas Bowo. Oke. Bestiku iki saiki ning gerobokan bestiku. Yes. Nggih, matur nembah nuwun kagem kadang-kadang biyodo, kadang-kadang sinoman ugi rencangipun Mbak Devita kalian Mas Joko
ingkang sampun sabiyantu anggenipun adicara dalu menika kelaksanan kanthi rampak kanthi rancak. Kene sampun sini. Oh alah. Yo saking senenge lho nek karo sampeyan. Semua orang itu baik kalangan muda ya toh, kalangan sepuh baik itu wanita bahkan pria kuwi gandrung karo sampeyan. Iya. Aja meneh kok nyawang gambare. Ngrungokne suarane wae iki kabeh padha gandrung. Contohnya kayak sampean pas wedding nyanyi kon jaba wong iki wis bersorak menjerit histeris mergo krungu suaramu. Kayak apa to wajahe, kayak apa to asline. Mergo sering delok ning YouTube lah iki. Pada rebutan jaluk foto. Nek lek dilayani foto ki kudune sitok wis. Sitok wis gentian liyane. Maksudnya begitu nggih Pak Bu nggih. Bukan foto bareng-bareng sendiri-sendiri juga boleh. Ini kan ya sitok wis mumpung ada kesempatan foto sudah. Ini juga di atas panggung. Nanti kalau di bawah kan juga ada waktunya sendiri foto-foto. Mulane kuwi ora kok mek bapak, ora kok mek anake tok. Bapake barang kaya payu, kok yo enek sing ngejak foto. Lah kan ora iso foto karo anake, foto karo bapake to. Padha ae ya. Iya. Walah. Ini nggih hati-hati kamerane kok langsung bledos. Anu Mbak Wiwin yang ada di rumah, Mbak Wiwin. Pak Soleh tuh minta sedeng Mbak Wiwin. Iya, ya ini perlu diberitahukan seperti itu ya nak. Ya. Bukan Mbak Niken itu sombong gak mau diajak foto itu tidak. Karena satu, kadang orang itu ngejak foto yang ngejak foto sitok wis dilayani kone. Mbak burak. Niatnya itu pengen semua rata satu semua persatu. Rata. Oh, lek pengen diprioritaskan ya berarti nanggap. Nah, niku kados Pak Rukine. Delok foto bolak-balik ya Mas. Didongakne kok paringi rezeki ben iso nimbali Mayangkara. Minangkani pamundutan. Iki mau ana tembel ban saking Bu Sulastri. Tembel bane rada engko sore wae Mas. Terus iki ana Sewu Kutha. Iki wacanen ben marem saka Bapak Kepolisian dan Assalamualaikum dari Bapak Sarmo Hansip mau minta lagu Sewu Kutha. Pak Polisi Chandra, Bapak Martono, Koramil yang sedang bertugas semangat nggih. Nggih. Matur nuwun dan Ken Salindri iki sing nyuwun. Sing nyuwun iki dari Pak Sarmo. Dibuatkan terkhusus untuk Pak Polisi. Oh, nggih. Jadi tim keamanannya sing jaga sampeyan mau. Ya. Lha senadyan waktu mung sedelo terus tanggo tombo kangen jroning dodo. Nah, iki Bu Sulastri foto bersama keluarga besarnya. Si ibu-ibu PKK, pekekek. Kok PKK duduk sini. Ibu PKK, pekekek. Ya. Nggih, ayo baris. Pimpinan sambil alis siap gerak. Semua berbaris masuk dalam basiran. Kamot nih, go, yo, diri. Yo. Pon nggih, kejam nggih foto bersama nggih, kejam nggih. Tukang ditata yo. Manut kali sing nata foto nggih, monggo. Satenare aku ora ngurusi. Ise tresno Iya foto bareng-bareng
matur nuwun. Sinten malih, Bu? Sinten? Sing laden, juru laden, ayo rawane ditinggal sik. Yo. Juru laden. Kan iki kan. Wong kene kalunge sok gedhi-gedhi. Ngomong ya kalunge Kalunge sok gelange gede-gede. Jaluk foto blas rene opo-opo blas. Oke. Oh, siap. Nih. Terima kasih Bapak. Nggih, sehat selalu. Ayo niki. Yo. Monggo. Anu bar iki sak tangga-tanggane Mas celuke sis kabeh sisan. Iki sing rewak. Sabar iki tukang son sisan iki kabeh jane mburi iki pesan. Sabar. Kabeh iki mbak-mbak iki barang iki ya kabeh iki. Papot bar iki rene kan ade foto bareng-bareng ya topot ya. Innaullah masobin. Wong sabar, tidak. Ora. Ya ora. Tengah no. Tangkir. Monggo. Nggih, monggo. Film horor Pak. Jenenge kebaya merah. Nah. Kebaya merah ya. Di Oh ya salah satu 17-an. desa terpencil. 17-an ya. Ada psikopat memakan korban. Di desa waktu terpencil. Di mata orang lain. Psikopat. Jane sing dadi nganten ki sapa lho aku apa? Saking mumpung ketemu no. Sing dicap foto aku malah. Pun. Sampun nggih Ibu, matur sembah nuwun. Sehat Injih, selalu, panjang nderekaken. umurnya, rezekinya yang banyak ya toh. Injis. Ya Allah. Angel banget. Incis. Ya saking senenge wong mumpung sowan Mumpung grobogan. ketemu, ada Kediri ning ngene grobokan ya ta, iman-iman lere. Perjalanan kurang lebih 5 jam setengah. Ya ta. Nanggap dulu ya wis piro. Oke. Wis nak fotone sampun. Sampun. Pak Sarmo wae sewu kutone nggih sampun. Saiki sampean nyanyi dhewe apa dikancani? Apa ya? Apa istirahat dulu kamu? Apa lagi? Ada Mbak Afi ya, ada Mbak Ada Afi. sama Mbak Afi. Iya Mbak Afi ya. Ya kene. Sing kon deledek. Kok iso oleh es bareng. Lah ya. Wow. Mas Adon. Es. Sing akeh Mas. Ada bersama cantiknya Mayangkara. Ben Rinpi panggah mangan sosis. Jarno, sekarang menane sosis. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ini lah. Mbak Afi ya Mbak Niken. Iya. Iya. Pada hari ini kita spektakuler sekali. Iya. Kita 2 season. Iya. Nanti kita off pukul 4 sore. Iya. Ya toh, ini cek suwi banget. Cek suwi banget. Lagi jam 1. Jam 1. 2, 3, 4 ya, masih ada 3 jam 3 jam lagi ke depan untuk menghibur tamu undangan. Tentunya banyak sekali yang hadir. Ya. Masih lengkapi narak sekecok. Baik. Kita mune bludak mergo panjenengane Bapak Bapak Rukimin. Rukimin. Bu Rukimin, Pak Rukimin itu adalah orang yang grab. Ya nggih Bude. Nyam. Tapi Nyuwun apa? Nggih. Mbak Nika. Won Oke. sih mengke Oh, nggih. Nggih kejam Nggih. nggih. Sisi deman kalih. oh nggih. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Joko Bandung. Roro Jonggrang kowe pancenan. Tenan ayu itu. Ora mokal yen aku nandang ka. Piye to Mas? Pales kabeh lho nadamu. Pelok iki gamelane. Kan iso ora ana jonggrang pelok jajan Ya. ada. Oke. Lele lole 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 lolo. Yo le. Tapi mulai anak blirune Rara aja ngalah. jonggrang kowe pancenan. Paham. Ning iki kok anak blirune aja nyalane sing nyanyi. Ya. Mergo iki pelok. Soiso. Sing gak kangge dijibui. Sing gak kangge disibui. Bintorong to. Cerdas. Kayak untune SpongeBob to ngene malean ya. Nah iya. Apa ki? Apa sih? Mesti deman ya, Mbak. Masih deman. Nduk ini kan istirahat dulu sih. Hah? Baik. Istirahat Ada aja. Mbak Putri Ayo. beli gaji luar. Taruh Oh, Mbak tak Putri. mau es.
Iya, aja kewkeh. Ya ya. Nabuh mah, nabuh sik, dekek sik. Mas Bam. Dalam piye nak piye. Iki mau kan jaranan weh. Sawis, ah. Saiki ganti jaipongan. Jaipongan. Iya. Oke. Kita kembali ke daerah Kulon. Kulon Jawa Barat. Kulon Putuit. Endi kuwi nak? Ndi. Jawa Barat. Sunda. Sunda. Oh, bumi Sunda. Parahyangan. Iya. Oke. Bumi Kahyangan. Parahyangan. Parahyangan Surabaya. Surabaya. Kok Surabaya? Lagune Bajeng Loncat? Bawa. Bawa Aku- Sunda, Mas. Aku iki kan serba bisa loh. Heeh, ini kan sing bawa. Bawa Jawa oke, bawa Banyuwangi oke, Oke. bawa Thailand Sunda, oke. Thailand oke. Bali iso. Bali Bisa, iso, iya, Bali iya. Karena besok kamu ke Bali ya, Ya. kita ke Bali. Sesuk kan tapi ra nggawe iki. Camelu. Sesuk musik ambiaran ning Bali. Oh, ya. iya. Sesuk musik ambiaran ning Bali. Gak melu. Sulinge Sunda, Mas. Gak melu. Bapak repot upacara. Mas dipecat karo negara. Buaya mukundo. Apa to kuwi, Nak? Ya lagune sesuk kuwi. Aku buka catatan ya, Mas. Ya. Ya. apa? Tapi ra, Mas. Gunung terang kecik di tengahku. Bundung trisungkur lasungka Cengkok. Heteti Deya Dari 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 Maraganara Ngancik Dina Garadi Sunda Ning gelis. Suarane uluk-uluk neng. Kumaha damang neng. Ya piye? Dia ora ngerti deh ya. Atur nuhun neng. Bablasna. Bablasna ini Lagunan apa? bajing loncat. Bajing loncat. Iya, bajing loncat. Bajingnya, Iya, bajingnya ini. bajingnya. Iya. Ya. Urang baju. Urang bajing. Urang bajing. Itu apa? Oh, Urang teh. Urang orang teh. Urang teh. Orang teh sing bajingan. Ya toh. Oh, kan Banyuwangi bareng nyambung. Ya, Ayo. bajing loncat. Kecaringan Mayangkara dan Niken Afila. Semua ya.
gelis lincah malah geblak. Lah iya, jan. Yo maneh. Wong jan lincah iso kaya ngene. Posisine neng gelis. Aduh. Iya. Okonge. Wes wis Siap ya. Yo. Baci. Bacing loncat. Jan sang bocah lek genti rene Ya. aja rono genti rene. Ket dek mau wes halus-halusan ya Mas. Ya. Saiki sing rada sigrak. Ngetan parane Mas. Ngetan, bar ngulon ngetan. Bar ngulon Petit. ngetan. Petite ning ndi Papua? Ya kadon le Mas, kadon. Apa Mas? Bali, Gerajakan. Bali yuk gerajakan. Maksudnya Bali terus rada rono Gerajakan Banyuwangi. Oh iya bener, Banyuwanginan yo. Sapi no Mas. Bawa nek. Apa to iki? Iya no. Oke, bar bawa Sunda saiki bawa Banyuwangi. Mengenalkan bahasa dialek Jawa. Ya. Ana Sunda saiki Dek ganti mau wes bawa apa? Pasundan. Pasundan. Enggak sing pertama mau Bajeng lho. Anu. Pertama mau lho. Bawa apa? Angen teh. Angen. Tak Rinoso. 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 Pangkur Rinoso. Oh, Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Terus Pasundan Bajeng Pasundan, Loncat. saiki Banyuwanginan. Nganggo bahasa osing. Ya. Hemang biat lemaya.
Kamu tadi tahu nggak aku joget apa? Apa itu tadi? Joget sablang. Kok iso sablak lho. Sablah. Sablang. Sablang. Oh, ciri khas kono. Iya. Luar biasa ya Luar kabeh biasa, lah. kabeh iso jan ram aku. Multi talent. Multi talentan. Suarane tinggi suara apa ya apik. Ya kuwi Seblak maksudku. iso. Sablang. Lah iki ora ngerti. Ora ro. Sapa? Aku lho muni seblang. Sebelah. Sablak. Lah ya sebelah lah kerupuk dikum kae to. Wis sebelah wi. Lah ya sebelah kerupuk dikum kae to. Lah ya. Ah, ki disapa dulu sing ana dalem nok lumantar YouTube iki akeh banget. Para tamunya kan juga udah ganti. Oh iya. Sekarang sudah mulai full lagi. Full lagi. Iya. Tamunya lunga teko. Loh, diatur ya. Lunga teko. Apa ngocek ngurane. Ya, tamunya kan lunga teko teman. Alhamdulillah, ki mau dhewe awit jam 8 isuk. Sampai jam 4 sore. Ya, alhamdulillah. Kaya doyong-doyong. Oh, tidak ada. Mayangkara itu full energi. Full energi. Gimana semuanya masih semangat apa enggak musisi-musisi? Semangat. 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 Semangat dong sajane wis cemepak ya toh. Soto, Soto, bakso. Soto, bakso, sate, gedang, semangka, jeruk, anggur, Jan. Kabeh es. Es dong. sosis jeneng kene iki no Mayangkara krune apa jenenge Mas? Kepomo uripe. Lah. Oga apa jenenge? Apa? Piye? Ayo. Aduh kon translate iki. jenenge? Piye karepe piye? Cacah iki lho. Nyapa? Apa jenenge Mas? Lah ya kepomo. Udah kepomo. Mulya. Kopen. Lah ya padha karo Cacah iki kepomo. Lah Ya ora beda, lek kepomo iki kaya kebetulan apa? Ala wis ya, Kopen. Mosok enak kata-kata kepomo uripe, lah mosok kebetulan hidup. Hidup bukan kebetulan. No. Ayo nyanyi. Apa? Nyanyi lagune Banyuwangenan maneh. Apa neh? Sing lagi ngetren apa ya? Itu yang lagi viral itu. Yang di apa? Bukan. Adewe kon translate neh Mas adewe. Apa? Karepe. Grigis. Sing kuwi lho. Pokok sema grigis. Apa? Pokong Semok. Sing sampai lagunya go internasional itu Ya, yang Our dipakai Baby. yang Niken dipakai Our sama Baby. apa itu? Bule-bule. Bule-bule ya. Aja meneh kok lagu Aku Bokong nyapa kok lek ngomong angel. Nyapa? Luwe. Wah. Ya Allah. Sama pengen apa to? Cacah luwe gak? Luwe. Weh, ya Allah. Ya, Sing kene kalau sing marek sing kene marek kuwi berarti gak usah dijak. Openg mau salahmu gara-gara paling luwe ya openg ya. Ora maem ya. Rumangan. Ya kok ben dipundhutne. Sapira? Pokok sema ki masak tudi. Bokong samono.
Mah aku bokonge lek sakmono. Sampeyan njaluk rada dhuwur. Pokoke rada dhuwur sak cengeng lho pokoke. Bokonge pindah kene. Punok kuwi jenenge. Bokong semak Bokong sapa semak rambut disanggel sanggel yo nganggo cocok Asai. Bokong semak Bokong sapa semak rambut dikelong Joget bokonge kaya bangsong. Aja bangsong to. Bangsong. Seksi koyo ngono. Seksi. Jan Oh seksi kok tampah. koyo gitar Spanyol. Iya. Kaya drum. Terima kasih Mbak Afi. Terima kasih. Ada Mbak Rimpi. Rimpi apa Putri? Mbak Rimpi, Mbak Rimpi, Mbak Rimpi. Bokong semok lagu sing trending ya ta. Saiki nek sing trending maneh ya to? Apa? Ya, Apa? Apa judule? Bambang Pedot. Heeh, Bambang Pedot. Bambang Pedot. Gulu. Lah iya. Lah iya gulune Gulune Bambang Bambang Pedot. Lah iki jenek iki ketutupan Lah. gajah. Lah ya pedot. Ketutupan Pedot. gajah. Kan gak ndek gulu. Ketutupan gajah. Mas iki apa to Mas putih-putih? Lah mbok ilake malah. Tak ratakne. Malah mbok templekne. Aring-aring makar kediang campur sawi. Nah, kering muli Isun dikiri. Gedang rojo satundun dipangan codot. Timbangan dengar gulu Bambang Pedot. Nyapa gak gulumu itu? Nyapa? Sing bener guluku pedot. Huh. Ora kok gulune Bambang sing pedot. Gulune Bambang ya. Hah? Ya aja dhuwur-dhuwur kancane mendelik. Mati engko Rimbi, tindekne sitok, tindekne sitok. Menadamu iku lek ra dhuwurno ya ora gayeng. Dudu Dudu watu watu hang diarani krikil. pasir. Ya ya. Pasir, pasir. Watu krikil keri ana ning Pasir. Batu kambiang keli ono. Kambyang. Kambiang. Kambang. Ya kudu Watu nganggo kambyang. keli ono ing pinggir. Buru ketemu awal langsung naksir kali bengan kaya kelangan keli apa Kelimengan. keli menyan Ali menyan. apa kelimengan kaya kelangan pikir Pikir. Wis ganti wong kok wis iki. Nggih, terima kasih. Oke, yuk kita panggilkan artis kita. Owner dari Campur Sari Mayangkara. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan Niken Salindri. umpama bisa akan gaya lintang kepengen dapote tak wehana Ngrungokne suaramu lho. Ngrungokne suaramu. Yo. Ada Niken Salindri. Waduh. Matur nuwun, Bu. Matur suwun nuwun Ibu. Oh, foto niki. Jane iki putih Matur nuwun. sapa? Ya saking senenge lho nak. Joget gak berbobot blas. Lah musike ya wis ngono tok lho ngono ya. Nggih. Sampun. Pun. Lah, Pun. wis. Pun. Matur nuwun nggih, Bu. Saking senenge lho nak ngene. Lah, ya. Nyawang sampean gemes ngono lho. Tau ro lah aku ndeng TV wong delok TV sampean kuwi. Sampai TV-ne dijuyibiti ngene. Lho tenan saking gemese kok. Pas sampean nyanyi ngono kae to ning
rekaman kayak yo nih kan ibunya apa dijiwitin iki Sampean gemes gak mbek aku? yo gemes to aku Masa? ki karo sampeyan iki biyen gemes ngono kecilikanmu biyen apa meneh ya ta Iya, apa? sembarang apa Mana permintaan lagu apa? caping gunung Caping Gunung dari Pelok. Pak dari kan mergo nganggomu pelok Masa bar gelombang asmara saiki caping gundul. caping gundul dipinangkani wong Pak Sarmo itu Oh iya. keamanan Heeh, caping Gunung sing Pelok. jaga wae dhewe mawon ya karo sapa dikancani apa dhewe nak Ya wis. dhewe apa dikancani Dewe. dhewe Pelok. Pelok bareng. anu iki himbauan ya nok dapat WA lek nyawer teng isor mawon nggih Ya. nah kok kabeh mbak nikan perform ya ya Pelok bareng. sini Pelok songo. aduh bocah saya gede saya Ya. Sapira? Pelok apa slendro Kang Mas? wis biasane nah, Aku lek biasane emoh aku. sing luar biasa itu Sing luar biasa. wong nikan. Cacah gak iso pelok, berarti ini kan sing iso pelok ya pelok kae. iya Pelok kae. ya pelok Nek slendro wis umum. umum Pelok kae. Sing gak umum. Yo. Anggam. ya tinggal langgam men suasana campur sari balik Ya. Balik pelok Mas. Malik pelok Mas. balik pelok yo alah Malu roji luroji nem apa kuwi gambyong ya Ya. Tak genderi lagi engko. ya Pak Sarmo Matur nuwun nggih Pak, berkah barokah rezekinipun. Amin amin. Guna
itulah ras terkuat di bumi. Iya, ibu-ibu Mau dibilangin so apapun itu, wes gak iso. angel. Angel. Ngandani wong sitok, wong kuwi sing wedok to. Ya itu loh. Ras. Sama soleh tuwek aja ngono. Aku tau. Diomongi. Aku tuh ndekem ning omah aku, Mas. Ayo, Cok, ayo. Ya menikmati hidup, Mak. Mau ngono ya? Menikmati hidup, ndelok putu-putune. Oh, mergo kan nom wis bekerja keras. Iya. Karirmu ya wis apik. Iya. Iya lah, sembarang duwe. Iya toh? Iya. Iya. Sekarang bisa dipun pinangkani kalian wayahipun iya. Mugi-mugi saged dados jambining saya. Amin. Sing ngamanke awake dhewe mau tindak rene, sowan rene. Aku jane iki luwih seneng lagu-lagu langgam, Mas. Asline ya. Asline. Cara roe kuwi malah apik ning langgam lho sampeyan. Iya. Tapi ben aku nyanyi langgam mesti sone bengung. Mergo katiasane suaramu. Mergo kebanteren leh ku nyanyi. Mergo ngeri lho suaramu ki ngeri lho. Lah nyapa? Domongi suaramu itu terlalu sakral kanggo ngono. Medeni. Wonge sapa? Wis tak strekne. Ya ora ngono. Tenan roe metu lek kowe nyanyi Jawa. Roh bareng nyapa? Roh Kudus. Ayo ki nyanyi dikancani apa gawe dhewe. Apa ya? Kamu nyanyi apa ya? Isi ana waktu 45 menit. Jangan Bu. Apa? Oh iya iya iya. Jejalku ya. Ya 30 menit. Iki lagu-lagu baru. Jane lagu lawas, tapi Mayangkara lagi nggarap. Apa kuwi judulnya? Judulnya ya. Sapi dong, Mas. Aku kecapean seharian cari uang, badanku meriang, habis ku diguyur hujan, selalu begitu alasan dirimu. Kalau gak kecapean kamu bilang cari uang, habis itu macet di jalan. Jujur kau katakan, bukanlah alasan. Aku iki kok cepet. Dan kamu sendiri yang bilang Aku nenek untuk dilamar. kowe sembarang lagu kowe iso cepet rapat rayo ngono ta aku. Masuk nadaku sakmono, Yo Mas. sakmono apik lho, apik lho. Engko aku mati piye gak ya? Ora. Gak ya. Ora, engko lek mati disumet nang. Engko disumet nang lek mati. Iya. Sum anakmu nangis lho, Sum. Sayang, ada sesuatu yang ingin ku sampaikan. Mungkin malam ini ku tak bisa datang, temani dirimu sayang. Langsung aja. Iya toh, itu toh. Kan. Lagune wong padu sebenarnya itu. Wong alat. Ambek kamu gengge. Welek, Mas. Anake lambe yo iki. Welek. Wis renek. Ayo. Ya. Kayak udah kelar manis. Sik kene. Anak regit iki lho. Es. Aku. Ayo. Apa karo sapa kancamu? Bafi. Bafi. Apa Bafi. ya? Rihanna, Ya. Rihanna. Rawan. Lari kau teman. Dirungokne tenanan. Oh, sing kaya Kevin ngono. Lari kau. Wis swara grugo pas penyakitan gitu. Ora.
Karakter iki, Mas. Aduh deh Afi. Dalam. Mbak De. Mbak Afi. Aduh Mbak Afi. Isungnya sing kurang. Temen Riko kari sing ngomong liyate. Aduh dek ikan. Aduh. Bisanya sing kuyang. Kuyang tak bohong. Dalam riko kari sing ana tunggale. Kadang kacara sang sapa semaure. Wis nyapa? Sing nyanyi ben iki kok. Mas piye? Weh, Mas piye melok-meloke lho? karep piye? Hah? Nyanyi penak-penak kok 4 jam. Dek pengen nunjuk bakat dek. Biar unjuk bakat. Nek pengen nyanyi omong apa-apa tak dramane nyanyi ya. Ora. Mbok kira aku nek iso ngedram. Iso kok, iso. Ngono ya ora iso. Lah iya. Ayo. Kowe mbok balerene kekrek. Wah aku ngerti kowe ya lempar. Mripate lho sampean to. Tes yo. Wis to. Yo. Ayo banget. Anyar lah. Oh anyar. Iya. Oh Pak Soleh. Mau senukane Pak Soleh berarti dudu awakmu kan senukane kan. Oh Pak Soleh. Iya weh. Kowe ngenyak senukane kan. Oh. Ya nak. Aku mau ditagih karo Bu Sulastri, tembel bane urung. Aduh. Nah, nyapa nduk? Apa? Piye? Tibake Ibu Sulastri jek njaluk tambal ban. Ndak mau urung dipinangkangi ngono kok. Tak kira lek wonge wis lali. Eling sian. Masih eling mau ngene. Terus Delok apa? tembel ban. Lah ya. Kok gak sida to? Oh gak situ. Ini kacau. Acung aku acung. Lah yo. Melo-melo. Bocah. Yo melok-melok. Ayo Mbak Putri, Mbak Putri. Tembel ban. Mbak Afi. Wong telu. Wonten lho. Terus engko Mas Bowo nyuwun gala-gala. Pinangkan ono engko tiwas munggah nggo lengser nang susah lah. Ya, Put. Goleng serta rene adain napuk Mas. Napuk Mas Bambang. Ora usah nangis. Ora usah nangis. Nangisnya mergo pilek udah. Dileler. Inilah didikan dari Mayangkara. Nyapa? Didikane Mayangkara iku kudu satset buat teges. Harus itu. Cak-cak. Penyanyi sinden-sinden itu lek nyanyi itu semua teges-teges. Yo. Deloken penyanyine Mayangkara lek nyanyi teges-teges. Enek sing nyanyi soale maat jadar, Iya. maat jadar, maat jadar, dar. Gak penak. Ora Enak. Duari kudu kaget. Jajal Mbak Afif ya, Iya. jajal maat jadar. Ayo. Mak jedar. Acal apa? Jadar, dar. Jendak tanggap sasemiteng. Aja ngomong Pak, engko lek nyawane ucul bocah wis munduk-munduk lho delon. Apa nyawane waleng ngono apa piye? Rogone sing malah. Lagone Mas Ya Waleng. nenek, ya masalah apa? Mana. Ya. Mak jedar. Dar. Ini tegas. Tegas. Namanya tegas. Kulino nembak. Heeh. Kulino nembak. Aku. Ya. Mak jadar, dar. Lah penak. Penak. Iya enak. Penak. Jajal Rimbi. Ayo. Rene ya. Ya kan omik. Rene yo. Mak jedar. Kaiso. Kurang. Nadanya kurang. Gajal ya rene. Kurang. Jadi lah nyanyi piye? Nah, Mak jedar. ayo sing tenan. Jadi Sing kan? tegas. Sing tegas. Mak jedar.
kurang. Kurang tegas. Maning. Iki ngarai mayangkarane jek tas. Jek tas. Kurang suwi kowe. Kurang suwi. iya. Jek enek setahun setengah. Dah sirung enak. Orang enek. Orang enek jek Setahun. Tahunan setam. Iki malah jek tas. Iki jek tas nang pindho ayo njajal. Jajal, cek tas pindho iki. Ayo, iki mayangkara sindene kudu tegas. Gak iso lek kon mak jedar, dar. Apa? Terus merinting. Apa? Iki wis meh iso, Mbak Rinbi wis meh iso. Rada maju ning. Yo. Gak iso. gak iso. Urung. Ngene. Yo. Sapa ngongkon lu, Nggo? Sapa ngongkon lu? Sapa ngono? Lancang. Ora iso. Kowe dhewe ora iso to. Oke. Ayo. Mak jedar. Itu kurang tegas. Bukan yang mak jedar, bukan gitu. Gini, mak jedar, dar. Ono. Jadi suaranya tuh jangan diempet. Jangan diempet los kayak kamu itu orang ngomong. Lah kuwi lho, ora ngomong. Iya. Kayak orang lagi ngomong. Ngomong lah. Macet dor. Dor. Ya. MC iso. Heeh. Iso. Mak jedar. Besok les di Mas Bambang ya. Besok les di Mas Tak Bambang. warai kowe leso nyang omahku tak jamin langsung dadi. Dadi anak. Dadi cilik-cilik. Perkara wi kok. Ya. Dadi anak yang baik. Dadi anak yang Ndak pintar. sakit tenan. Gampang ngarai apa jare. Loh, Ayo. maksudnya nyuara kan Iki ndak mumpung ada 6 Ya. personil. 6 personil. 6 Lima sinden. toh. Lah saiki. Oh iya, aku ya sinden to, Pak. Iya. Ayo lagune. Lagu. Lagunya yang sekiranya berbobot dan nges. Ojo. Anu kan Pak Rukimin mah nyuwun pitung sasi lawase konku ngenteni. Iki lho wis jam pira? Matur Pak Rukimin yen ngono. Pak Ruk. Jenengmu apa Pak Rukimin? Lah iya. Jenengmu Pak Colopet. Jenengmu kan Pujiati lho. Pak Ruk. Jati. Pujiani. Pak Ruki. Pak Rukin lah gila beliaunya kesini no tindak kene no. Niki lagune sing sekirane ra dindangdut ngoten balek pitung sasi niki. Kesuwen, Pak, Rencang pitung lemes. sasi, kesuwen. Suwen. Pitung sasi lawase konku ngenteni. Mung slira cahayu sing bakul lemper. Lintune niku napa, Pak? Kangen. Lintune niku, Pak. Aja mongi kok. Ora iso. Sabar. Ya. Lintune niku napa, Pak? Sing dangdut. Romai Rama. Roma Marama. Madiun Ngawi. Ning terminal Madiun Ngawi. Wes iki ngetutne silite Pak Rukimin iki. Mangsa aku ket mau bapakne dia malah ditokne janan. Ya, iki waktune kurang alhamdulillah no 10 menit engkas. Alhamdulillahirabbil alamin ya rahmanir rahim ya mitin. Ya kan apa tuh ya. Lah kok malah Al-Fatihah ngopo to jane? Kaya ngopo? Ya. Wis jan iso nut-nut nih sikil rasane. Lah iya. Ya iki kurang 2 lagu-lagu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim ndang. Oh, cak. Ya, kurang 2 lagi. Iki lho Mas pengen gala-gala lho ket mau. Gala-gala to. Wes duite ngetone wong kere kok. Ya.
Nyuwun sangu neh, nyuwun sangu. Engko jaluke lho, engko dijaluke. Apa gagal apa nemen? Dhek lek gagal-galan nemen wis pilih sendiri. Wis wae mbliut-mbliut to. Nemen. Nyuwun nemen. Piye to sidane gala-gala apa nemen? Loro karune jaluk. Pilih salah satu, pilih salah satu. Gala-gala, oke. Nah, jajal Mbak Maning. Maning. Ngono Pak, ya. Wis gak masuk iki. Ngomonge kon tegas soe. Aja ragu. Ayo Mbak Afi. Yalla. Mbak Putri. Yalla. Allama salam bil khair. Nanti. Wis. Yes. Ya, gala-gala. Nah, alhamdulillah iki wis ana pucuke ngadicara. Pucuk. Iya, iki tak nyuwun pamit dhisik disiapne lagu terakhir ya, Nak. Nggih. Bapak Ibu ingkang kalormati menika sampun wancinipun campur sari mayangkaran nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun dumateng Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri ingkang sampun paring kapercayan anggenipun nyugata tamu undangan asung panglipur lumantar kanca-kanca campur sari mayangkaran Iken Salindri. Mugi-mugi sabibaripun paregian dinten menika panjenenganipun Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri pinaringan yuswa panjang, pinaringan kesehatan, rezeki ingkang kathah barokah, pinaringan lancar usahanipun ditebihne saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet dening Gusti Allah taala. Kagem Mbak Devita kalian Mas Joko Muthalib Eskom, mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah, Allahumma amin. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun tamu undangan keluarga Agung ingkang sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca, semanten ugi panjenengan pikantuk rejeki ingkang kathah barokah. Matur nuwun kagem Kusuma Audio randuwe jeneng Soteng dan juga Niken Salindri Family. Matur nembah nuwun mbok bilih kula sak kanca anggenipun gegojekan, anggenipun tetembangan kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan nyuwun ageng samudra pangarsami. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Mas. Iki yoga-yogane lek ra ngadeg gak usah all artis. Oh iya. Lah terus nek napa piye? Kudu joget kabeh. Oh joget kabeh. Kudu joget kabeh. Ayo sing ndangan. Ayo sing ngadeg. Yoga kowe. Mas Haris ngadeg Mas Haris. Pak Colo apa? Ala mek sak lagu tok ae lho ayo. Bisma ngadeg. Pak Kampret ngadeg, Pak Kampret. Bisma Ora ngadeg. ngopo ngono ae. Colopot ngadeg. Pak Pot. Ngedrang karo ngadeg wis. Kayak ketrek-ketrekan sing ngene. Joget kita semua joget semua. Yo. Akhirul kalam, Ayo wassalamualaikum joget warahmatullahi wabarakatuh. joget semua. Malika persembahan tari Mama iki kok TK nek Dharma. demburi nek sing joget tak potong 500.000 kabeh wis. Lho, bayaran 250 mau potong 50. Oh tenan 250 ndek nggih, heeh. Oh Mas Bambang ta sing 250 iki. Semek sampean ta 250. Lah mekarku piye? Yo. Duh, Mas Adun melon joget. Oh, malah joget ta? Ngono. Lancang. Melon joget kabeh, melon joget. Kijek Miko Mas. Apa kabeh melon joget. Ayo, Mas Bowo joget ya Mas Bowo ya. Siap. Anu Miko Mas kan joget. No, kabeh joget. Rindu kamu. Siapa? Mas Yanto joget, Mas Yanto. Mas Yanto berdiri ya. Mas Yono. Wis ngadeg Okat mau. mau. Okat mau. Ngadeg mau. Ngadeg to.
Ayo, ayo. Marah-marah. Pokok tinggal lek enek sing lungguh gak joget baleni ku awal. Oke. Kan awal jam 8 mau. Malah arep jaran kan. Ayo, dan neng ngarep kok. Sing jaran ning ngarep. Masa ana nek sing duwe pecut iki. Ayo. Oh, sing jaran ning ngarep dari. Sing jaran neng ngarep lah. Ayo Tuan rumah. Terima kasih buat semuanya. Sampai ketemu lagi di sesi berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.